Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali masih bersama Sukron Channel di hari ini ya. Yang berada di rumahnya Cakra Sudarsono yang punya CSTV Wonosalam. Ini pembuat tanggalan Jawa loh, jadi tahun Jawa Aboge. Di hari ini kami sedikit belajar jika panjangan semua yang ingin beli tanggalan Jawa lur, ini nanti kami sepil ya di rumahnya Mas Sudarso di Desa Galungdowo, Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang, Jawa Timur, tepatnya di RT 14 lur. Ini rumahnya. Jadi hari ini kita main ke sini lur untuk melihat aktivitas pembuatan tanggalannya ya. Jadi sudah beribu-ribu tanggalan yang dikirim ke luar Jawa dari tanggalannya ini. Jadi seperti ini aktivitasnya, nanti kita lihat lur. Untuk itu jangan kemana-mana, simak terus dari ini, tetap di Sukron Channel. Sukronet Channel. Kali mangguan, burung-burung. Iya. Bawa itu barang. Bisa lengkap. Oh iya. Bisa lengkap. Bisa gak lengkap. Saya bawaan kabeh. Saya belajar sementara mengenali dia. Iya. Jadi kamu perlu nganu iki. Bimbingan. Angel nek ngene. Iku yo. Lah sing iki mudah dipahami kok tau ngono. Kilo seperti ini tanggalan nih lah, tanggalan Jawa apa Aboge. Ini sangat Aboge mulai tahun Alif sampai 8 tahun yo. Berputar terus. Saya ini tahun Dal, tahun kelima ini berarti tahun ngarep, tahun B, Wawu, Cimakir, terus nambahin nang tahun Alif, nama windune wis ganti. Wilu Adi. Tahun itu. Kalau mungkin masih banyak sekali ya untuk tanggalan Jawa ini yang perlu kita buka atau kita terjemahkan loh bersama Cak Darso. Wong Jawa jenenge Jawa. Nah, itu loh. Pokoknya sementing apa itu gini tulisanmu? Amangku bagio apa? Memayu luring kudu. Lah, itu loh. Soalnya jarang-jarang tanggalan Jawa ya. Saiki enake apa tahun biasa apa? Masehi, Hijriyah ya. Hijriyah ya. Hijriyah lek hitungan Jawa gak cocok. Lah iki lho. Kalender Islam gawe ibadah. Heeh. Lah iki wong Jawa. Jawa ya iki. Jawa duwe tanggal. Ilmu itu diwakeh kowe cocok aku ngelu kakean. Lagi gawe piro set manggung? Ya, Kok akeh men? iku papat iki. Apa petang set yo? Masuk sewindu. Sakset iku 16. Akhirnya wong windu. Heh? Iki sak set. Iku Biru. saya lengkap ngono kuwi sakset iku 16. Berpauta terus. Lekane bukune nek 8. Sewindu nek 8. Nek 8 ya. Kudulan. Tapi wong kurang mangan. Ya kadang ya ana sing wong sing belajar kuwi ngono kok sing kudulan. Ya aku senengane bawa apa. Sing piye? Ya gawe anu wong iki mek digawe Coba-coba wae. kita ngono lho. Nanti bagus. Ngono ya. Ya Joko sing komplit iki. Betul lho kapan gowo gak dulu. Gak gelem Pak tulis. Kene tak gowone. Iki gundulan tanpa buku. Tapi paling tidak aku aman terhindar teko. Lah iya. Saiki mau tahun dal kan. Anu, bare asopon apa aboge, iki aboge. Lek ndok kene iki wong fanatik aboge. Aboge kene iki. Mbok gawe asopon terus dina aboge ini dilanggar. Wah, padha ngomong ra karuan. Ayo kandel. Ngene iki kita iki. Gak mbok wis sing lengkap iki, Pak. Ah, bingung. Iki gundul piye maksudnya? Ya ngene iki. Gak nek ukur iki. Kayak nek buku ringkel tapi wis ana tak tandani ngene iki gak oleh digawe.
Oh ngono. Ana DP iku dina pangruwatan iki singkatane nduk. Oh ngono. Dewe luwih tali wangke iku gawe. Saiki garek buka. Iki umpama taun dali ya iki dilarang. Iki dilarang terus ditambahi iki. Mburi. Iso Kang Narso iki. Iya. Dino sing hari yang tidak boleh digunakan untuk hajatan apapun. Tahun sembarang kali. Akad pae. Hidup iki. Iki. Selasa Wage, Rebo Legi, Kamis Pon, Setu Kliwon. Aboge iki dina iki seumur hidup gak gelem. Keterangan singkat atau tanda pada kalender. DP dino pengruatan, GT galengan tahun. Nduk kene. Tali wangke Ya. sangaring tahun. Oh iki. Iki galengan tanggal tahun. 1 Suraya. Kan tahun dal. Heeh. Wong pakome dal tugi. Heeh. Tanggal 1 Suraya tahun dal ya Setu Legi iki. Oh iya. Ya iki liyane galengan tahun Setu Legi. Selama setahun itu Setu Legi ya aja digawe. Oh ngono ya. Waktu mulai ge omah. Gawe omah ya anu. Gawe aja. Tapi lek sekarang nutup nih kan gak apa-apa. Iya. Tak durunge berarti lah mulai terus kerja wis berlanjut. Ini ki ono neh apa TW tali wangke. Itu hari ketiga teko iki Setu Legi kene. Oh iki tali wangke yo. Iki dina apa iki? Senin Pon. Nah, Senin Pon selama setahun ini tali wangke. Gak oleh digawe. Tahun dali. Oh. Engko mari dali B yang nomor 5. Kan nomor 6 tahun ngarep. Oh. Suro. Oh, Suromben iki nomor 6. Tahun apa ya? Kalau ono tahun B. B u pakone B Meski. Tahun B siji Suro Kemis Legi iki. Iki. Nah, iku wis larangane wis Iki tahun ngarep iki ya. Kemis Legi, tali wang Sabtu Pon. Paling tidak ero. Iya. Kayak wong ngomong aja gawe iki lho, awak dhewe ero ancene iki. Iya, kan ngene kan gak ero. Perkara awak dhewe iki dhuwure kagak kan ero. Heeh. Ilmu itu kan wajib diketahui. Kadang wong kan ngene. Gorong ero asline piye wis maido. Lha iku lho, iku. Gorong ero wis maido. Ya wong Jawa iku wong luar biasa. Wong sopan santune iku ora umum. Dina pangruwatan sing ora kanggonan tanggal itu tegese. Ndon jero malah ono. Sing ndi? Dina 5 kelon minggu bae iki. Iki. Iki tanggal 1 ya Suro Sawan Mulut sampai besar gak tau lho dina iki. Tanggal 1 lho gak tau lho 5 dina iki. Oh ngono ya. Ya tanggal 1 saja gak mau lahir di hari ini. Lah apa dhewe gawe? Iya. Alangkah baiknya awake dhewe aja gawe. Bulan yo gak gelem metu nduk dina. Nduk dina iki ya. Lah nek wong lain nduk dina salah sijine iki kudu diruwat. Iku arek nandang Sukerto jenenge. Ngono lho. Hari yang kurang maksudnya ngono. Nah ya. Jadi kudu diruwat ya lek nduk kene iki. Lahir dina iki ya. Akad pae Selasa Wage. Erane jamane saiki sing pas lho pas opo. Wis geser wis siji maneh. Engko carane yo ngene iki asopon piye? Ya mayat. Dijokne sedina. Iki tahun dal iki siji Suro Sabtu Legi sih. Lah lek taun sing asopon ya Jumat Kliwon. Oh ngono. Kene tanggal 1 wis dhisik. Wis asopon timbang aboge, iki keri sedina. Kene wis tanggal 1 wong aboge cek gono, ya meneh kaya jarak, yo mane. Iya iya. Liyane kaya kene meneh. Iya. Iku penganut. Selama aboge. Kancane kok ndi. Oh ngono ya. Jarak cek ngono. Dadi kacae asopon aboge ngono kuwi. Lah ya kuwi. Lah Selasa-pon nek Rebo Wage. Oh iya. Asopon aboge, Selasa-pon Rebo Wage. Sing asopon wis riyo sing aboge cek meneh. No, iki jange muncul neh tahun 2055. Masehi. Sing kurang ro wong-wong ngono kuwi. Waduh. Ora bisa. Ntarane jokon. Ora sasehi. Tanggal 1 tahun alif Senin pae. Lha iku wong aboge kleru wis keri 3 dina. Aku nunggu ngono.
kapan tak comerah pas pergantian tanggal. Kita rekam. Mesti mendung Iku tak gawe bukti wong sing mabuke sing Jepang atik nemen ben rada sadar lek dhek wis keri. Oh ngono ya. Tapi bae pro kontra ngono kuwi aku gawe status tapi langsung ngene sing. Nggih ngono lho Pak. Mabuke ne mawon lho sing digoleli. Nggih. Kaya wong Sumatera. Kabeh tuku aboge. Tapi ya orang kadang ngasopon. Iya nek sing. Oh nasopon ya enek ya. Enek. Gawe ya siap. Ngasopon. Kok lek tuku roksen ya seneng aku. Aku sakset iki ya 16 sih. Atau 150 gratis ongkir Pulau Jawa. Iki. Saset itu 16 di sini. Iki 16 itu. 16 lembar. 16 buku. Oh 16 buku. Enggak cuma satu saset. Terus kayak wong kadang kula kalih Pak, ajane lebih paham nggih. Kalau nggak tahu. Tak horting apa? Ada apa second mawon. Mari kirim nang. Wah, jane iki nganu ya jane angel ya. Iki dudu ogah menjual kertas. Oh kamu jual kertas. Pembuatane golek rumusnya iku ya mumet nang. Sing angel kan golek rumus. Ngene iki awak aku mbok bedheki iso. Lek dianggep omong kosong. Lek gak percaya perkara awak dhewe ngene iki apal kalender Jawa. Saiki aja tahun dal kan saiki wis gampang tahun liyane. Lah aku ora ngerti ya. Ora ngerti kok beda ya belas ya gitu. Wes lho njuku nganu. Iku tanggal 1 Suro dina apa umpamane. Ya wis, Jumakir iki. Tahun apa Jimakir? Jimakir nomor 8 iki. Cuma lagi kan tanggal 1 Suro belon Jimakir. Jimakir tanggal piro? Lagi bukan tanggal 1 Suro. Iki mesti lahirnya kan Suro ya. Cuma wage. Ya, saiki tanggal 1 Sapar tak golekane aja mbok buka sih. Iya. Iku rumuse ana Parluji. Teko ngene Jemuah ya. Jemuah 1 minggu. Iku minggu mesti tanggal 1 Sapar. Wagene panggah minggu wage tanggal 1 Sapar. Suro Sapar ya. Heeh. Minggu wage. Iya. Heeh. Tak teruse wis dolan apa. Ana kuncine iku. Lah iku videoku sing kuwi mbledos. Videoku cara menghafal kalender Jawa iku. Wong ketek-ketek kok. Malah diceluk abang, diceluk bapak, diceluk eyang. Diceluk bapak ya. Diceluk bapak. Ngono blangkonan ae rek. Mari foto profilku blangkonan. Lah kok kan mbahku, berarti rasana. Mengembarkan dunia. Dene wong takok tak dolo foto profile. Asli Jawa ini kaya kan pacarnya. Dia enggak ngetes. Iku gorong sing ukurinkel. Wah, enak iku. Kelemun. Oh, ndek kono sing nganggo wis berarti. Kelemun aku blok. Iku pecahane lebih terperinci. Timbangan iki mang yo. Oh iki teori dasar paling ora wong Jawa kudu mengenali. Wong kene ya kabeh memahami kuwi. Bahkan iso gak enek barang sing memahami mungkin ngamen. Wah, lu dadi 16 iki. Ruwai Pak Kandar. Pengen ro. Lah iki saiki Windu Sancaya jenenge. Kayak Windu Sancaya berarti pakai sing warna biru. Windu ganep. Iki windu kedua dan keempat biru, windu pertama dan ketiga kuning. Taune padha, ngene nek taun alik, ngene nek taun alik. Iku lek gawene pas engko ukuring kele pas. Wong golek dina ngene lho. Wah, itu dina apik wis iki cocok, tapi lek wong gunane tatal paukon. Iki ringkel apa didelok nyalan ringkel jalmo.
bongkok, kawan gawe. Enggak kan tinggal jangan ngomong gawe nemen. Memangnya iku lek sing ngomong tata paukan ya dihindari. Tinggal jangan maksudnya selama seminggu itu kegiatan sing ana hubungane mbek wong nek iso jose. Iku kan ringkel iki ono 6. Jalmo 1 mino manuk uku godhong. Ono kewan ono anu. Lah saiki pas ringkel jalmo awake golek kewan, dadi kerep kewan bongkok. Oh ngono ya. Lah iku golek apa sih kewan? Ringkel 1 ada berburu. Iku kewane gampang kena. Terus kamu temen nanam ikan, iku hindari ringkel mino. Ringkel mino. Pak. Oh. Jalmo 1 mino manuk uku godhong. Hindari ringkel mino lek sir nandur mbako, bayam ya hindari ringkel godhong. Dadi masuk ngono kuwi. Iku kena getani ya kena kesembaran. Nah iya. Lah termasuk lek katene tuku iwak wene iwak ngono gak oleh sing mino kuwi mang ya. Heeh. Lah mungkin gak apa, nyemplung nih. Oh. Pembibitan pertama hindari ringkel mino iku mulai seminggu. Gantine tiap dina minggu. Padha mek buku. Lek kalender sing ngono kok kadang enek bukune. Sinto wali wali gaku. Iya. Ya gak ngerti aku Ya belas aku. Lari gaku. Iku teko kalender Saka. Perpaduan kalender Jawa kan perpaduan Saka mbek Hijriah. Lah iki asli Islam tok, Islam Jawa. Islam Jawa ya. Yo iki kalau ono sakane lah iki wis Ono sakane. Oh, lah iku galungan kuningan. Mumet lek rasane. Anu, kate mbri-mbri kan. Cara sing wong takok butuh ngetes gak situ lho. Yo iya. Temen. Tapi mah ya proses. Tapi ya wani siap urusan perkalenderan. Nah, urusan petung itu wis sedaerah wis lain to. Wis anu. Wis bawa kuwi ya ana Nogo tahun. nah iku lagi rangkuman Jatingarang Pasundari. Kayak ruwai lek ngucup ngene. Soro sapara mulut yo etan. wong iki kadang ngene lho, kaya ujug-ujug. Putih kang dosa ringkel 6. Ngono kuwi kadang takoki Sasi 12 windu ngono yo. Lah ngono kuwi sing sasi 12 taun 8 iku gampang. Sing balan tinggal 6 ngono lah tinggal 6 maksudnya bagus ndi. Kadang gak ngerti. Iya. Jalmo 1 mino manuk uku godhong. Ya iki jumlah ringkel ana 6. Itu kan jumlah kabeh to. Dinten 7. Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu. Itu pekenan bangsa kon wage kliwon legi pahing. Sasi 12. Lah mulai suro sampai besar. Tahun 8 alif sampai jimakir. Windu sekawan, adi sengoro kuntoro sanco. Wuku 3 dosa mulai sinto sampai kawulu gunung, patu gunung. Lah ringkel 6 ya kena jalma 1. Keblat sekawan yo. Etan lor gitu. Oke, sekarang Gangsal pancer tengah iki. Iku lek ngojone kudune memahami. Gelek takone. Yo, iki lho anu takok, nang kate gawe ngene. Dina iki menurut sampean piye? Aku iso ku ndelok nek penanggalan tok. Perkara pitunge piye iku dikelene kono dhewe. Lek menurut perkalenderan aman. Nek menurut tok aku. Lek menurut perkalenderan gak apik mergo iki kaliwake. Supaya terhindar teko iku lho ora iki karo kalung aku dina pangruwatan sing hasil gak DKI yo. Oke, asapon. Was ringkel, was puser, was kubur. Ya iku ngene. Was tali wangke. Iya. Bayu sampe nandai ngene iki. Lha iya. Bayu. Iki asline ngene iki lho. Tak perpaduan lho kono. Gak enek iku ya aku gawe kuwi. Asline iki lho, tatal pawukon iki
wong jaman dhisik teko kayu iki lho, kaya parut gitu. Iki sambung iki. Ngawene kayu, samene garit-garit iku 30 garis. Iku jenenge 30 kuku ya kuwi. Berarti gerayai dhuwur iki sinto. Oh ngono. Gerayai. Dina iki apa? Ngene iki lek kuku sinto mesti minggu paing. Dimulai minggu paing. Berarti iki Senin Pon. Terus sampai iki ngono. Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu. Sing kosong ini iki sik kena digawe. Mun ngedekno omah golek ringkel mino kan gak apa-apa. Apa sih wae ngedekno kan gak apa-apa, tapi selama ringkel mino ya ono sing elek barang. Selama seminggu kok gak apik kabeh. Nek ono was puser was ringkel. Iya iki sing sederhana. Lah lek sing asli saka mendino iku ono kolone. Sing kok kale Hindu saka asli kok. Ya. Mendino nek kolone. Iku masuk akal. Percaya kok gak. Saiki yo barat taun nang Tegal mendino. Mending dapat semut. Mben kadang kena ular. Iya. Iku jenenge kala ya kuwi. Garek enteng apa abot. Lah iku lho. Lah kirane wah iki kolone abot ya aja ngono sik. Alah semut ta apa-apa ngono lho. Lah ene semut sakit iki. Iya yo gak enak. Wong paling lemah ya wong. Apa itu nomor 1? Karo mrutu. Pasti wis salah sego jangan. Lama berutu nomor 1 ku bapake gak Masuk kan yo. Kolo iku ya. Yang ben kadang petuan kalau jengking. Tapi yo ono sing mau ulus Padang. Sri Agung ku apik digawe terus Sri Agung kuwi. Terus nandur-nandur pas kuwi ya. Sri Agung. Dadi tek papat lho. Iku sing lengkap iku. Lek keterak omongan Jawa Tengah be. Lho, padahal iki asale kalender iki kok Jawa Tengah. Mataram, Sultan Agung. Asline yo. Lah kok Jawa Tengah kuku kabeh. Lha wong-wong iki Jawa Jawa itu kurang memahami tapi gampang ngeyel. Ngeyeli. Ngeyel banget. Saiki sih beras apa nek cek ngeyel abuke. Jalan deh Mas. Alah tuku abuke ya tak. Ngene yo. Kan boyo ku lair yo wis abuke yo bener. Nek boyomu lair abuke masuk akal. Soalnya aboge itu wis 200 tahun yang lalu wis enek. Wis enek yo. Wis 200 tahun wis yang enek. lalu. Umure sikul sing kandel ngene iki 120 tahun. Pas tiap 120 tahun niku muncul kalender baru. Oh ngono ya. Iki Asopon iki kedaluwarsane tahun 2055 Masehi. Iku wis ketinggalan sedina nek. Lah sing aboge sok kene 2 dino, 3 dino. Oh keri yo. Keri. Soalnya jumlah perputaran bulan iku oleh 120 tahun niku 15 windu. 15 windu. Iku akhirnya tahun Jimakir. Bulan besar itu dikurangi 1 hari mulai dinone maju. Jangan tanggal 1 Jemben ngene wis tanggal 1. Oh ngono. Nek kalender Hijriah iku gak enek pakemne. Nah, wong Jawa itu luar biasa. Kalau dari Hijriah ya, lho kan saya Hijriah. Iya, wis enek. Iku lho apa wis pasti yoga. Lah lek pasti lah kok kate poso leren sidang. Iya. Iku lho. Iso berubah. Iya. Bener ndok ono wis siji tapi yo gorong wong. Ternyata meneh lho. Lek iki ora ketemuan dong berarti posone yo sampai 30 dino. Aja gak. Ulang poso 30 dino ya 30 dino. Iya. Soalnya mau ribet. Iku soalnya fungsine gawe petung, kok gak gawe ibadah. Iya. Mulane dhewe kudu iso nyilah-nyilah nek ibadah ya manut Hijriah. Heeh. Lah lek petung Jawa gawe iki ngono. Wae salat Id ya salat Id
manut majelis ulama. Lah iya. Iku urusan dosa iku kok sing nanggung gak seneng awake. Ya iya sih. Nek selonge yo. Lah iya. Urusane kono. Tapi lek aku double. Engko lek ndokene api terus ndokene sopon gak nglanggar apa nak sopon itu baru tak nilai ini. Tapi lek menurut tiga api menurut asopan jadi kurang sih kurang kalewannya. Soalnya kenyataan saiki sing tepat itu asopon. Tapi dino-dinonya dilarang iki aja diremehne. Iki lek wong Jawa iku ngarani ana warangane. Warangan ini upas yang wis terpendam. Nah iya. Bayangno saiki kowe dina Minggu pae selama 120 tahun itu dipedeni wong. Nah iya. Dina angker Dina angker. Bareng terus saiki bener asopon. Terus awake dhewe gawe. Ijo nek gaji ana upase. Nah iya. Upase iku lek mandine wong tuwek ngomong. Heeh. Lah iki dina ngene wae digawe kaya apa sing ben lho. Lek mandine wong kuwi. Wes. Bahaya iku. Iya. Pondol restu orang tua ya penting. Selagi orang tua iki ije dihormati. Apa angele golek Lah iya. Terus kecuali lek jange nyerot 2055 wong sing tuwa kan mesti mati. Ya mesti mati. Terus semakin sadar. Awake uman tagak yo. Ya yo man. PG orang nganu selawe tahun. Iya selawe tahun. Dewe aku Cek uman yo. saya ketahuan saya aja. Tanggungan jaga kan. Jadi nom. Oh bola-bola golek kurang darah. Yang penting anu. Sing penting seneng. Geliut sama Bion. Geliut sama Bion. Sukro Net Channel.